Gur tak poke sih tok jujur. Gambas 2000 larang. Gambir gambir. Gambir. Aku nggo 20.000. Lho. Kanca-kanca iki bakule bingung arep ngomong gambas e gambir. Prawan-prawan. Merem dikroyok 2000. cewek-cewek iki lho. Ala iki 2.500. Lho kanca-kanca, nggonmu apa ya nek wong bakul sayur iki? Iki, bakule sayur bingung ditakoni wong kabeh do takon bareng. Wong entuk bathi 1000 sitok jujur. Kedua nek iki. Lah ki mung bathi sitok di jujur aku, bathi 500. Kabeh sisan lak 5,5 nggih. Pun tek. Nggih. Nggih. Ya ngono ya kanca-kanca, tak dongake kabeh wae dadi paringi sehat bagas waras. Ya matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.